Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar ya. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedem ya. Gedem napa niku? Gedem gede. Oh, gede. Gede. Nah, cara Kabumen apa sih? Gede. Gede. Gede ya gede. Gede. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh iya. Tuli wong Kebumen ki paling jujur. Nggih, Pak. Tulisannya napa nggih diwaca napa persis kali sing ditulis. Upamane pitik, tulisannya pitik. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih, nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge o nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela. Meja. Meja. Sega. Sego. Kontal. Mencelak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk pun tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya ta nembak manuk, pun blusuk-blusuk, artine bunga kaya kowe. Blusuk-blusuk tuli nyenengake. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wong dolan wae digoleki sing blusuk-blusuk kok. Dolan menyang mall. Mall wonge akeh, mule blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng, atine seneng. Iya, ngono ya. Mbak Lian arep nembang apa? Napa niki nggih? Sing Banyumasan ya? Banyumasan apa Pak Dalang? Karo joget. Ya? Nggih. Iya Pak Inje. Nggih. Ya, tulis sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose ketel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya. Nena, mawi dibawani apa ora, Mbak? Nggih, mangke nek mboten pas kali dipasna nggih Mas Denko. Ya, wol Denko jagoan nek kon ngepaske. Iya. Monggo, Mbak Lian. Yo diaturke, Mbak. Raden. Raden